Thank you.
Aja tukaran ya. Aja tukaran. Ya wis to yo kono aku tak leren iki. Wale yo munyo. Sampai sing balik. Mikir lho wale. Balik ngomong to Dik. Salam Mas. Sopo sing tak bulu? Lho, Mas Dik. Ono salam ning Lah yo lah sopo sing tak bulu? ora, maksudnya ora. Ucapke salam ning para penonton iki. Aku nek kalau ucap salam. Yo kuwi sik. Lho kowe sik tuwa kok. Tapi aku cak sapa? Tuwek. Lah yo Sik tuwa dhisik. Lah yo wis. Lho salam. Oke. Sik cek rasa Dik. Rasa apa? Pas matu iki lho mau. Nek kurang loro dibaleni nek kamu kok. Ndak mung kiper. Lho, apa? Piye maksudnya? Hah? Ucap salam sih ngono lho. Omongan kok pentingnya apa? Ucap salam, Mas. Ya, oke. Sidok ora? Lah ya kowe Mas Dik lho. Ayo. Tak ngatur nafas. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hei, ucap salam biar ora ono kuwi ayo. Maksudnya kuwi salam jawab penontonnya. Itu ngono kupingmu kok. Lah ya. Itu ngono. Lah kowe jawab dhewe. Ngono iki. Ning kene. Ojo prene itu ngono. Yo, Mosok sono seru. itu ngono. Ya, baik. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kancane lah apa lho? Lah apa? Iki ra ngatus patang dino piye? Oh, patang dino piye to? Ambune kok edan ngene iki. Hei, seminggu ra leren tanggapan ya ra adus ah. Lah dilani, rasane gak ada kowe. Yo kene aja kowe. Enggak level. Iya. Aduh, kalau salam paling ini. Sono ice ini. Aku ngendi? Aku ning kene. You sama gua. Piye? You sama gua. Allah, Om. Bahasa Jakarta, Dek. Oh, bahasa Jakarta. Aku ora mudeng kok. Ora mudeng. Oh, desa. Wah, aku ora tau di Jakarta, Ndang. Ora tau udah sing kon cerita soal gedung gede apa mau. Ora, aku mesti kowe ngono. Waduh aku. Iki dibalen kene. Benene neh. Sing apik, sing jelas didongakno. Sik iki soklene parake rene ya. Apa? Sokle. Sokle ya, Pak? Kalau matahari. Oh, matahari. Oh. Yo kene ya. Wah, kok belum kecutok. Ora. Atas ning kene. Ngono. Ya, kakek apa ngono. Ora level. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora omak bias. Gajah kowe. Lah. Engko wong elek-elek lah. Gajah. Aku elek. Ngono buktikan terus jawab ra akeh. Gajah kowe. Tak jajal ya. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak bukti to.
diwaca to deng gedeng. Acarane ketutupan lekting kok. Lekting patake mau sempat. Tasyakuran kitan. Nah, hitam sing di hitam ki ade sapa? Drum dasmu minggir drum. Ada pedang dasmu. Dang pedang dasmu. Oh. Oh, kayak tasyakuran kitan. Ade Ahmad Haikal. Haikal. Ya. Didongakno Kowe ah sing tuwa. Sing jape uluk salam sing paling pake iki kowe dhewe kok. Ya ditengahno Gajah kok beda gede mari. karo Beda mari, kok nek mari terus dijajal. Dijajal. Iya, apane sing dijajal? Maksudnya dijajal sarunge sing anyar wong-wong ngono lho. Oh, alah maksudnya sandangane. Sandangane dijajal. Oh, tak kira yo ora kuwi kok, Dik. Aja sarung bener. Anakmu itu sih. Anakmu kowe. Iki jajane arek sapa to, Dik? Kowe nek ceplok, Dik. Dik, jangan di sini tak kecemplung piye, Dik? Iki basa apa? Basa sebut copat campur lho. Lho, antes godhok rek. Iki ketek kowe. Ndungakno. Ose akal takok kahanan donya iki ana loro. Prisana loro piye, Mas? Prisana loro. Contone ngene tak. Piye? Kahanan donya iki ana loro. Contone Siji lanang, siji dok. Ana loro. ya ana loro. Ya ora. Ya ana loro, bener ana loro. Ana loro. Dadi nek ana si sugih, Ana sing kene. ana sing kene. Aku ditakdir sugih. Hah? Kowe Kene. Nah, Are ngono lah. ora itu nesu anak dunia wis didum karo Gusti Allah kok. Kuwi ngono. Heeh, Didom. wis didum karo Gusti Allah. Lah Dadi sakjane kuwi. ana sing sugih, Ana sing kene. Lah sing wis sugih. aku sugih dadine kowe. Nah, ora itu nesu. Wis didum. Ora nesu. Heeh. Trimo ing Bandung. Oke. Wes. Waktune jek. Iki lagi gano ngajak pertama. Ayo awake dhewe ndang nimbal ning kono. Ning Kono. awak dhewe bar iki nimbang ning bledukmu. Nek bledukmu mingkuli uyah ya. Rak Lah lha apa? menghibur masyarakat kopmu kok so. Ayo Dek, lanjut. Thank you.
Kuwi mau juga ngomong. Aduh. Thank you.